Cerau, tanganmu kan itu? Ya, ya. Tanggumik? Oh, ya. Ora dong ngelingi, lelah buane Bapak Semar. Muni kok muni ya? Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kajembel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki, Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? Hais kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati ketaman pek goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikandhi ya Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Bedak. Makan pitik. Iki kepiye? Ah, sudah kepiye, kepiye? Nyuwun agung mugi ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati ya jagat mangestu kula wayah betul jagat nunggu yai sakarang kong bongbong raus yang mana pun ingin rokok Ndarawati tapi kalau tampil timbalan pun kadang kalau yai Prabu Darma Kusumo asong mas gani pun batu ke yai sambun lo tampil akan dia bongbong raus yang mana namun kemarin aku lo ngaturakan putio pangastawan pun ingin rokok kunjuk ngerso batu ke yai Prabu kadang kalau yang amarto Koko Prabu kalau pun dinggo jimat paripik daya noneng kasantusan mugi kepareng ngopi narak ingkang langkung sekeca wonten ing datu liya Projeng Amarta dinten sak mangke menika Koko Prabu yayi sampun boten kirang payu nggih pisuwanipun rakanto ing Ndarawati wonten ing Projeng Amarta titi kanggan sak mangke menika yayi Koko Prabu kasinggihan mekaten miwah Koko Prabu mandura sarawuh paduka rayi para ing Amarta ngaturaken karaharjan tedak paduka wonten ing Projeng Amarta Koko Prabu Baladewa jagat wasisane Ubatara wayah pro jagat pati Indra Jala Dewaku iya yai sakalangkung bombong raos ing manipun ing Raka ing Mandura tupi kula tampi timbaranipun kadang kula yai Prabu ing Amarta sowanipun ing Raka ing Mandura tansah pinanganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna namo kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakna pinarak ingkang langkung sekeca wonten ing Projeng Amarta kawula nuwun sampun mboten kirang mareng kepisawanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku kadangipun kakang Dimas Werkudara siadur siadiatur bekti kelawan pun kakang wis tak tumpuk kanthi bombong penggalian pun kakang ora liwat pengestuning pun kakang Tampanana Dimas Haryasena ndak gegem dadi aki jimat ora liwat prayuga nggon mulenggah Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuro Baladewa kakangku kadangipun kakang Yayi Werkudara iya siadiatur bekti kelawan pun kakang wis tak tumo kanthi lega-legawaning penggalipun kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana Werkudara ndak gegem dadi aki jimat pangestuning Kresna kakangku lan Baladewa kakangku amawahana kasantosaning lahir batinku Kresna lan Baladewa kakangku
orang kudu loro kadang pun kakang yo yo Dimas Haryo Sinoyo kaya prayoga aturing siading mandul lawan pun kakang mandul Koko Prabu nadani ngrayu madu kula pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndorowati Janaka ndak tampa ora liwat pangestu ning pun kakang tampan ana Arjuna kula mendhinggo jimat paripih dayan ning kasantosan Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestu ning pun kakang tampan ana kula mendhinggo jimat paripih dayan ning kasantosan mugi sekecakno pinarak ing langkung sekeca Koko Prabu kekalih Arjuna kaya wis ora kurang prayoga ya Janaka kaya wis ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning Praja Ngamarta nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya kembar tak tampa ora liwat pangestu mung kakang tampan ana nekula sedewa ya kembar mus tak tampa sira tur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestu ning Baladewa tampan ana pinten tangsin kula pun dinggo jimat paripin mbayan ning kasantosan kula nonton kula pun dinggo jimat paripin mbayan ning kasantosan mugi kasekecak mau pinarak ing langung sekeca Koko Prabu iya ya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptaning Nata Ndarawati ning Praja Ngamarta ya nekula sedewa kaya wis prayoga sowanku ana ing ngersaning kadangmu Yai Prabu Darmaji Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta kono rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka ing Ndarawati bileri kelenggan sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu Koko Prabu kula nedhi ngrakit arata kencana kinaryo amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu ing Mandura yayi kadang kula nadyan nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun kadidene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu manahipun ing Raka Ndarawati namun semanten tata upacara ning kaprajan ing mengaten menika kala wau mboten sak trepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka Ndarawati krana menapa yayi pangraosipun ing Raka Ndarawati pendhak-pendhak kula katimbalan sowan miwah menawi kula sowan wonten negari ing Ngamarta menika pangraos kula tanpa beda kados kula menika wangsul wonten negari Ndarawati mila sampun ngantos dipun benten-bentenaken mangsa kala binjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa wonten wekdal ing kemirunggan medya tetinjo dhateng negari Ndarawati kaecalmu jigo lawan Pekewu Durgama Sangga Runggi Ngamarta utawi Ndarawati kangku kados dene negari Ngamarta kalih kali ngatunggal ing mboten saged pinisahaken Yai Prabu Darmaji Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah ingkang rakuh mandur semanten ugi kula menawi dados paseksen antawisipun Ndarawati lan Ngamarta menika mboten saged dipun pisahaken mila mboten wonten awonipun menawi tiganipun ngemor menika Mandura mila antawisipun Ngamarta Ndarawati lan Ngandura menika mboten saged pinisahaken yayi sawanipun ingkang Raka ing Mandura nderekaken jengkaripun kadang kula Yai Prabu Ndarawati ing nedya sowan dhateng negari Ngamarta malah sak mangke gandeng sampun mapan wonten ing Datuloyo kepasang Yogya katujuh ing ngino dene para Pandhawa nedheng ngawontenaken pasewakan madyaning Datuloyo negari Ngamarta tumuntun sak mangke kula atur yang nampi dhateng sabda pangandikanipun kadang kula Yai Prabu Kresna ingkang saking menika Koko Prabu kepareng daya-daya kula cemadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing angkatah tumunten kababarna nanging mrai wadi tumraping para kadang sentana Koko Prabu monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati yayi kula wonten timbalan malem-malem menapa sawanipun ing Raka Ndarawati ing sepisan tetinjo dhateng yuwananipun kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Raka Ndarawati yen pantes netepi kewajiban ing ngangka kalih
sawanipun ing Roko ing Durawati wonten Projeng Amarta mriki mboten sanes kejawi namung anggen kula nyuwun dhateng Paduka Yai Prabu kepareng paring kawelasan dhateng Roko ing Duraka. Menapa to dasaripun dene kula nyuwun kawelasan krana menawi tanpa pambiyantunipun para Pandhawa satemah dinten sak mangke negari Durawati badhe lebur tumpur tanpa dadi Yai Prabu Darmaji. Mula sawanipun ing Roko ing Durawati dinten sak mangke namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng mring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang ing sinandang wonten ing Projeng Dwaraka Yai Prabu Darmaji. Hanjrah ingkang Puspita Rum Kasiring Samirana mri Sekar Gadung Ngas Gandanyo Naning Dio Suraos kados pundi Koko Prabu dene Paduka paring dawuh ing mekaten. Jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen. Ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Paduka minangka dados surya pepajaring para Pandhawa. Paduka minangka dados panuntuning para Pandhawa. Tetila mekaten ya sing pangandika Paduka. Nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Yayi, apan mekaten ing kedah kelampah. Jernyatanipun menawi mboten para Pandhawa ingkang suka pitulungan dhateng Roko ing Durawati tan mandhe. Samangke Paduka Yai Prabu badhe mentala nyumurupi leburing Projeng Durawati. Krana saking menapa dene Paduka paring dawuh mekaten. Yayi, mugi andadosna ing kawuningan. Sampun wonten tigang candretang lengan ing dinten samangke menika. Negari Durawati kados nampi welaing Jawata. Kata para kawula ing nginjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun boten kirang-kirang yen kula ngrawuhaken para brahmana winasis, sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tanantuk karya. Mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi prihatos. Wancinipun nanggara kasih kula sare nalite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbat. Wonten ing madyaning alam pasumpenan kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Bilih negari Durawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Roko ing Durawati. Mohon mampunten. Mboten nampi aku lara bar babisan dhateng ngaturipun Yai Kresna babar pisan mboten. Nalika semanten kagiat raos semanipun ing Roko ing Mandura. Dupi kula tampi sowanipun kadang kula ing Durawati. Sareng kula dangu. Menapa to sababipun Yai Kresna teka sowan dhateng negari ing Mandura? Kanthi pegat-pegat aturipun Yai Prabu Kresna piyambake kula matur dhateng Roko ing Mandura supados
sak mangke ngrokokan nderekaken sowanipun kadang kula Yai Prabu Ndrawati dhateng negari Ngamarta. Kinarya saksi tama badhiatripun Yai Kresna ingkang tunduk patuh Yai Prabu Samiyaji. Sanget boten kinten menawi negari Ndrawati ke Taman Pagebluk ing Madal saring usada Yai. Boten nama kula badhe ngetingal-ngetingalaken labatanipun Yai Kresna babar wisan boten. Boten nama kula badhe menika ngethok-ngethokaken labuhanipun Yai Prabu Kresna menika babar wisan boten. Namung sampun marambah maka pingaping pendak-pendak Pandhawa niku nampi peweteng Yai Prabu Ndrawati yang saged madhangaken Pandhawa nampi ribet Yai Prabu Ndrawati yang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila sampun saktrepipun menawi Pandhawa Yai Prabu tumunten suka sakbiyantu dateng kadang kula Yai Prabu Kresna. Koko Prabu wonten dawuh. Ing kanyatanipun Pandhawa mboten badhe selak. Namung gandeng Pandhawa menika gangsal cacahipun menawi kepareng sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu suka paring dawuh tumunten ingkang rayi Ngamarta sak saged-saged badhe sak biyantu dhateng boten repotipun kadang kula ing Ndrawati Koko Prabu Kresna kula ngen paring dawuh kula sasangga rungki ora usah tidha-tidha penggaling Yai Prabu Ndrawati itu mulih aturna apa ingkang mbok perlokake lan apa ingkang mbok bakal mbok gunakake kinarya maluyake Projeng Ndrawati matur marang Yai Prabu Darmawaji siadi wis kalilan Purbawasesa. Koko Prabu ngestaken dawuh ya Yai wale-wale menapa negari Ndrawati ing Taman Pegebluk menika kala wau saged maluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu inggih menika kula nuwun sewu maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada badhe kula boyong dhateng negari Ndrawati kinarya tumbal wadaling praja Yai Prabu seru sanget panyuwunipun ngraka ing Ndrawati gandheng kula mangertos bilih pustaka Jamus Lima Sada menika daya piandeling para Pandhawa piyambak menika kekiyatanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa namung menapa inggih paduka badhe mentala nyumurupi rubuhing Projeng Ndrawati ingkang kanyatanipun rinten pantraning dalu nata Ndrawati menika mboten kendhat tansah netepi dhateng kewajiban kula minangka dados panuntuning kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu wonten timbalan menawi dipun keparengaken kula badhe tetarosan lan kadang-kadang kula jernatanipun kula mboten gadhahi Purbawasesa tu mraping pusaka pustaka Jamus Lima Sada krana menika mboten kula ingkang handarbeni nanging kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun ugi gadhahi Purbawasesa sami kaliyan ingkang rayi Ngamarta tumrap pusaka Jamus Lima Sada menika langkung prayogi Yai Werkudara. Nggih. Monggo penemuning siadi kepiye Dimas? Yen pancen Ndrawati kudu ditumbali nganggo pusaka. Tumrap Werkudara penemuku ngene. Pandhawa iso kaya ngene sego panuntuning Kresna kakangku. Pandhawa iso mukti. Mulih ento dikerto aji nggone Pandhawa bakal males kabecianing Ratu Ndrawati tak kira ora bakal bisa dikerto aji nganggo akeh ing Brana Pijis. Mula tumrap Werkudara upama kudu Ngamarta ingkang rubuh upama kudu Pandhawa ingkang sirna nanging Ndrawati wilujeng niskala tumrap aku ikhlas. Werkudara mengkono penemuning siadi ya Arjuna kula ngen paring dawuh. Siadi tarbi penemu apa? Koko Prabu menawi kula menika dipun betaken dening Koko Prabu Ndrawati monggo kula aturi maringaken babagan perkawis para Pandhawa sak mangke gampil ing langkung prayogi netepi dhateng kewajibanipun para Pandhawa ingkang sampun dipun utus dening para Jawata kinarya tetulung dhateng sak pepadaning gesang wonten ing jagat raya menika Koko Prabu kadangku panengah ya becik apa kang siraturake kelawan pun kakang Koko Prabu kasinggihan mekaten nakula mboten badhe gadhah ato ingkang kathah namung jumurung dhateng kersanipun kadang-kadang kula sepuh sedayanipun kakang Mas Yodipati kakang Mas Panengah kula nderek kemawon Koko Prabu sadiwa kula maring dawuh si hadi ingkang adat sabeni darbi atur ingkang langkung prayoga mara dagi matura marang pun kakang dipun parengaken Koko Prabu iya ndak keparengake Dimas sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesongko
Manindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Oh. Kurca kura rek kiri kiri. Pro nanggono magawya gelari rawang bang. Oh. Nama pasang Kalimantan itu nabine ngilo duni dumawaing tawang tuang. Gandeng sampun wonten palilah saking Maduka Kanjeng Koko Prabu kelilan ana ingkang rayi pun wragil munjuk atrasa Maduka Kanjeng Koko Prabu. Iya ya kadangku sadewa si adi darbi atur menapa kula mampunten. Sewu-sewu kanapatanipun ingkang rayi tadah wadono menawi pemanggihipun ingkang rayi ragil menika radi benten lan pemanggihipun kadang kula Kakang Mas Panenggak tuwin Kakang Mas Panengah. Krana kula nggadahi pemanggih piyambak Koko Prabu penemuning si adi kepiye di Mas Moro diagi aturno marang pun ngagang pun pun sewu ingin sepisan ngingi babakan pusoko pustoko jamus yang jimat limo soto Koko Prabu kedah inget. Koko Prabu kedah emot bile pustoko jamus yang jimat limo soto menika mboten kok panggesangan sanganipun Moro Pandowo piyambak menika babar pisan mboten nanging sedaya para kawula sak negari ngamarta menika ngeyop dateng pangawasipun pustoko jamus yang jimat limo soto. Mila menawi negari menika kecalan pustaka jamus yang jimat limo soto tanwande badhe kathah sangganing para kawula ingkang samya nungsang puyang budhel bingung gesangipun satemah nandhang kacintraken agengipun badhe wonten inggih menika lelampahan ingkang gegirising tumanduk wonten negari ngamarta. Mila Koko Prabu menawi paduka badhe maringaken pustaka jamus yang jimat limo soto menika dateng sinten kemawon menika kedadipun taliti langkung hormati dipun gelar tuwun dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Sedewa kula nun maring ngadhawuh nanging ingkang ngampil pustaka jamus yang jimat lima sada kuwi Koko Prabu Ndarawati mongko bakal digunakake kinarya nambak welak ing jagat ing tumanduk ana ing Projeng Ndarawati. Apa kaya ngono kuwi ora jeneng tetulung marang sak pepadane. Kula nuwun sewu menawa paduka badhe ngiklasaken negari Ndarawati reja mulya ayem tentrem nanging maduka kecaran pustaka jamus yang jimat limo soto wekasan yang saraken sedaya para kawula sak negari ngamarta. Kula nuwun mampunten lho mboten ateges kula menika badhe nyentulani rembakipun Koko Prabu Ndarawati menika babar pisan mboten jer menika kadang kula werda ing mesinipun kula tansah ngestu padha nanging kula nuwun sewu saenipun sak menika ngaten kemawon negari Ndarawati dipun taliti langkung permati langkung rumiyin dipun titip reksa menawi saya itu negara Ndarawati menyokot taman pegebluk monggo anggapun paduka badhe marengaken pustaka jamus yang jimat limo soto nanging paduka negaken kataing para kawula negari ngamarta angka semisan angka kalih menawi paduka Kanjeng Koko Prabu badhe negaken negari ngamarta menika rebah lajeng aginanipun menapa Pandhawa anggenipun namangun negari ngamarta tuwin dados pepayunging para kawula sang negari ngamarta menawi paduka ngiklasaken pejahipun para kawula nanging paduka ngawratakan dateng kawontenan negari Ndarawati. Kula nyuwun pamunten. Nalendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan namis bajining negara menika wonten pundhaking Nalendra. Dados menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika awrat kadang sepuh kula nyuwun sewu. Tegesipun paduka menika sampun negaken dateng kawula sak negari ngamarta. Menika tumrap kula mboten adil, tumrap kula mboten satrepipun paduka menika ndhawahaken pangandikan maringaken ngambil wujuding pustaka jamus limo soto dhateng Koko Prabu Ndarawati. Sedewa, wonten dawuh. Gusti, pitungan sing kanthi permati. Kyai Prabu Ndarawati sawanane ing Projeng Amarta iki wigatine ming bakal nyuwun ngambil pustaka jamus limo soto. Kinarya tumbal wadaling Projeng Ndarawati. Merga kanan Ndarawati ke taman pegeblok. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan. Bisane waluya nira pula temajati ento timbalan pustaka jamus limo soto. Lah kok pusaka ora mbok wenehake ora mbok paringake marang Kyai Prabu Ndarawati karepmu piye? Kula nyuwun mampunten. Menawi pusaka menika dumugi wonten negari Ndarawati, Koko Prabu tumunten negari Ndarawati reja mulya. Ical pagebukipun nanging kula nuwun sewu tembung dinggo tumbal menika kula nuwun sewu lho. Menika apik-apike ming dipendhem menapa inggih jamak limrahipun ngatasipun pusaka menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta.
Oh namun badan pun dadosaken tumbal wonten garing Dorowati itu munten samangke pusaka mboten wangsul malih. Ing mekaten garing Amarta badhe remuk rempu dados bubuk. Kula ingkang mboten ngiklasaken lan kula ingkang badhe anggon deli pusaka menika. Gusik, gusik. Iyan ngono sing dadi pepalang Kyai Prabu Dorowati iki sedewa. Nuwun mapunten, kula mboten dados pepalang. Kula namung matrosanipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, saenipun negari Dorowati menika dipun teliti rumiyin. Menapa nggih? Ketaman Pegebluk menapa mboten? Lah, nek tembungmu sing kaya ngono mau cetha, yen to kowe ora percaya marang Kyai Prabu Dorowati, mboten perkawis pitados, nuwun sewu lho. Namung sak menika-menika saenipun dipun teliti, mergi sak menika-menika nuwun sewu mboten kula menika badhe wonten lan Koko Prabu Dorowati. Menika mboten, sak mangke menika kathah wong ngapus-apus, ngaku sedulur ning sak tenane mungsuh, ngaku kanca ning tega nyuduk saka mburi menika kathah sanget. Mila kula nuwun sewu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu Dorowati badhe nyuwun ngambil pustaka jamus yang jimat lima soto, kula nyuwun pamunten menawi kelilan kula badhe nitik rumiyin wonten negari Dorowati. Wah, yang ngono cocok banget yang toko iki ngiwake marang Kyai Prabu Dorowati. Kowe ora percaya marang Kyai Prabu Dorowati? Mbok sengga Kyai Prabu Dorowati iki panjal maning musuh. Kula mboten matur mekaten, namung dipun parangaken kula menika cubriya dateng sinten kemawon. Kedung jero iso dijajaki ning nuwun sewu, ati ning menungsa sapa sing ngerti? Kula nuwun pangapunten lho menika. Sedewa. Wonten dawuh. Wah. Derwete ya bedet sewu nepu kategalan. Drewili kaya grojokan ucapmu Sedewa. Wonten dawuh ah Mas. Aku Janaka Nekula mbarep wis padha sarujuk menehake pustaka jamus lima sada marang Kresna kakangku. Lah kok dadi kowe kaya wong bocah pinter dhewe ngantaraning para Pandhawa. Kowe kaya wong sing ngerti marang kahanan sing durung kelakon. Keminter kemewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wani dilan persiapan. Kowe iki ming bayi wingi sore kowe enom dhewe ana ing negara Amarta. Pirangan Pandhawa sing enom dhewe ning bola-bali mesti kowe gawe kisra, bola-bali mesti gawe kekel. Kula nyuwun pangapunten, Mas. Kula mboten badhe damel kisra. Kula mboten damel geger, namung kula ngemutaken dateng kadang-kadang kula sepuh. Wong gerang-gerang kok dimut iki piye? Kowe iki bola-bali mesti kaya ngono lho, Dewa. Kowe iki mesti nyuntulani lembaga Kyai Prabu Ndorowati. Kowe ping pira nyentulani lembuke Nata Mandra Prabu Puladewa? Kowe iki ora ngrumangsani nom dhewe, ning rumangsa kaya wong pinter dhewe. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Ora sah dadak kakean gunem sing tanpa guna. Saiki tak jaluk ucapmu. Inggih, kula kadawan menapa? Tak dangu. Kakang Mas badhe dangu menapa? Pustaka jamus kuwi masa ben digawa Kresna kakangku. Entuk ora? Inggih. Inggih. Inggih piye? Inggih nyuwun mapunten menawi sedaya maringaken, nyuwun mapunten kula mboten ah Mas. Wah, mboten piye? Kula mboten ikhlas. Lah, kuwi tegese kowe dadi pepalang Kyai Prabu Dorowati. Yen kowe dadi pepalang Kyai Prabu Dorowati tegese kowe ora nitik marang kabecikane Kyai Prabu Dorowati. Wong sing ora tau ngerti marang kabecikane liyan kuwi mung kowe, Sedewa. Wis ping pira Pandhawa diewangi karo Kresna? Pandhawa dipadhangake, Pandhawa dituntun karo Kresna kakangku. Ming nyilih pustaka jamus lima sada wae cangkemmu cerewet. Nah, cangkeme cerewet senengane. Bayi wingi sore senengane. Ora bu menika ngendi menapa? Aku rek nesu sok ora cetha, ora cetha. Wong kadang-kadang itu kabeh padha ngerti padha sarujuk. Menake pustaka jamus lima sada kok bayi wingi sore dadak kok kan cangkem ora. Iki Kresna, inggih kula ngertos menika Koko Prabu Ndarawati. Lah kene ngerti. Apa ing ngatasi Prabu Ndarawati iki nyuwun ngambil pustaka jamus kemo sada. Kinarya tumbal wadaling Praja Ndarawati kok ora entuk. Nuwun mapunten menawi dienggo tumbal menika namung dipun pendhem. Oh, dipendhem apa ora Kresna? Inggih. Oh ya wis. Mau kuwi aja omong nek aja dipendhem ngono. Masa kok tak takoni kok dipendhem kok inggih. Ingin nyantani pun badhe dipun petak wonten alun-alun negari Ndarawati oh Prabu lah. Wih, ming dipetak ora dipendem. Wong mampunten dipun merapaken ming dipetak ora dipendem. Wong mampunten dipetak menika saminipun sami kemawon dipendem. Oh padha to, sami. Butuh kata-kata. Inggih. Wah. Ya ngandani lho. Dipendem nemko bakal dibalekake. Nuwun sampunten dipun kondoraken bencang menapa? Sing jeneng ngomong-ngomong ini dipendem wis ora bakal bali meneh. Sedewa. Wonten dawuh.
bisa jiki aku nanti karo kowe. Nggih. Kowe sarujuk apa ora? Iya, nyuwun mampunten. Nyuwun mampunten, Mas. Ayo kagiyo muni ora. Kowe muni ora sarujuk tok, sao tak banting mutar kowe. Kapok kowe. Wis nane nek nganti disaut dibanting cilaka. Muni ya ngono iki opo ya to? Nggih, nyuwun mampunten mboten saged. Nggih. Mboten saged. Kepiye? Koko Prabu kendel mawon to. Kendel mawon kajenge werku doro ke mawon. Aku melu esmosi aku. Menapa? Melu esmosi. Ora iso omongane kok senengane aneh-aneh ora. Kepiye? Kepiye? Iya, mboten mareng. Kula mboten maringaken, kula mboten nyaosaken. Lho, nek ngono wani karo kadangmu Werkudara. Kula mboten badhe wantunaken Kakang Mas Werkudara ingkang kula ajri piyambak menika Kakang Mas Werkudara. Lah iku wedi. Ora sawangsulan. Pusaka men diboyong karo Kresna kakangku. Mboten saged. Wah. Muni pisan gas. Mboten saged, Kangge. Muni pisan gas. Sedewa mbok aja ngono, kowe ngerti watake kadangmu panenggak. Nek nganti nesu malah kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Iye Munio. Ayo Munio wis ayo. Inggih kula nyuwun mampunten. Kula paripaksa tetep mboten saged. Wah, ora iso. Mboten saged. Ora minggat aidak mutar kowe. Sinayang manggelung mintonaken mintonaken dewe kramani rokang kumitir ong ong kang kumitir aneng asto aneng asto ong Werkudara. Lah kok dadi si Adi malah mentolo ngundung kawan sedewa. Jernyatane kuwi kadangmu. Kuwi adimu dhewe. Wah, ilang-ilangan dok siji. Tinimbang aku dadi wong tuwa dibayi itu karo Adi. Kadang taruna ora pisan ora pindho sedewa mesti nyentulani rembuke wong gerang-gerang. Yen dinengke dinengke ndak gembelo sirahe gleleng pacai. Wis ben minggat yo ben. Dimas yen ngono Pandhawa kurang siji Pandhawa gudang. Pandhawa ora jangkep 5. Wah, mengko golek cacah kuwi. Cacah sapa Werkudara kok cacah? Nggo ganep para Pandhawa. Nekula kurang siji Sedewa tegese Pandhawa ora diakoni dening jagat. Yen to araning Pandhawa 5, ya yes, ben. Mengko golek sing biyo warake saiki arane ora Pandhawa 5 ning Pandhawa 4. Werkudara kuwi sing ngawur omongane. Pandhawa kok mung 4 iki piye? Pandhawa iki 5. Wah, sing arane kudu 5 sapa? Nyatane sing siji minggat. Lunga mergo si Adi. Aku ki nek di paido karo wong ora seneng. Aja kok Sedewa nekula maido Werkudara takon minggat. Aja kok nekula Janaka maido hara aku mesti takon minggat. Aja kok Janaka
kowe maidu karo aku bareng kakangku mesti wis ben nang kono wae. Aneh kowe. Wah, ora kok minggat. Ora wani. Ora wani, ora wani. Yayi. Samangke ngaten nggih mawon. Gandeng lampahan menika tok sumberipun saking ngroko ing Ndorowati. Mila menawi paduka Yayi Prabu tu wonten maringaken pustaka jamus klima sada dhateng ngroko ing Ndoroko. Pusaka tumuli badhe kula tampi. Sasamunipun kula nampi pusaka. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng garing Ndorowati. Menawi negara Ndorowati sampun ketinggal padhang, pusaka kula kunduraken kula ingkang upaya kadang kula sedewa. Badhe kula ripis pados wangsul dhateng garing Ngamarta. Koko Prabu, pangandika maduka dipun mirengaken sangya para punggawa nayaka sak negari Ngamarta. Mila sampun lincat menapa ingkang sampun maduka ngendikaaken. Kula mboten badhe atur dura dhateng maduka Yayi Prabu Darmakusuma. Dipun sekseni para kadang Pandhawa ing sami lenggah wonten negari Ngamarta tuwin para nayaka punggawa. Menawi Ndorowati sampun ketinggal padhang, tumunten kula badhe ngupaya wonten pundi durungipun kadang kula ragil. Koko Prabu menawi tetulo mekaten Werkudara Janaka nekula. Seksenono Dimas Pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake marang Koko Prabu Ndorowati. Kinarya tumbal wadaling raja. Duh, bareng kakangku aku mingkari manut Koko Prabu kula semanggaken. Sabanjing Yayi Prabu Ndorowati apa tumuli kondur marang Raja Ndorowati. Kasinggihan Koko Prabu. Lah, kusik pun kakang terus piye? Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing mriki. Nuwun sewu mboten ateges kula menika kirang tata krami dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging paduka kula agem kinarya tanggelan. Lho, tanggungan piye? Sampun ngantos samangke kula menika kininten atur dura dhateng Yayi Prabu Darmakusuma. Sasampunipun negari Ndorowati menika ketingal padhang, tumunten kula wangsul dhateng Praja Ngamarta sesarengan ngupaya wonten pundi durungipun kadang kula ragil. Ngono Kresna. Inggih, ya yen pancen kaya ngono pun kakang mung kari manut. Yayi tumuli kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Biar katalika wau wis mengker nata ing Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi pusaka pustaka jamus miyang jimat kelima sada ing kinarya nambak rengkaning Raja Ndorowati dados sakuling mangke katingal tidhem madaning pasewakan negari Ngamarta samyang enam-enam penggalih nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma satu yang nunggul pawenang miwah panengapan dua satu yang madu koro dadak kaget runing dia sangut yang Ngamarta dupi mulat sewani pun abdi kinasih lu rapi truk kantong bolong nyerbebeh nyerbebeh pindo soto metarangan.
ati cakap kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng kawito denceng dencengan oh Koko Prabu mboten dawuh ya sak pengeripun Koko Prabu Indrawati dereng kemawon kula munjuk atur menika kadidene sowanipun Petruk Kanthong Bolong Sumawana Bagong. Ladala. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngora. Mesinipun Petruk sowan menika tertentu momong wigatos. Mbade dipun aturaken paduhe Prabu Darma Aji. Mekaten dipun tentimbal ana Petruk wigatosipun menapa? Menapa saking pribadinipun Petruk piyambak? Menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar. Yayi tumuli katimbalono ing ngrakon dya nganglungaken jangga nelingaken karna midhangetaken ingkang tetelo sabda pangandika paduka Koko Prabu kasinggihan mekaten Petruk Kanthong Bolong raharja sak praptamu ana kawan nunamit pasang kaliman tabe tinebena ing ladeni dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manu sewu kalapatan diagung pangasama paduka menawi wonten kiranging tata krami anggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mahabekti kula katur sinuwun. Nyaya Petruk Kanthong Bolong dak pompa. Pangestune ingsun tampanana kula pun dinggo jimat paripindayan ing kasantosan. Prayoga nunggun mung ngadhep ngarsane ingsun sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha larja sak praptanira. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Diprayogakno anggonmu sowan Bagong sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk Kanthong Bolong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula ngeden. Ya Bagong dak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong selamat tekamu. Wilujeng bekti kula katur, Den. Yo tak tampa. Prayoga nggone padha ngadeg. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi. Bono kawan padha raja sapraptamu Petruk lan Bagong. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Prayoga bono kawan. Nun inggih mboten kirang prayogi. Nun inggih mboten kirang prayogi. Panakawan sakarone padha raja sak pratamu. Wilujeng bekti kula katur Ndara. Iya ya. Pangestuku tampanana. Nun nggih. Bagong padha raja. Pangestunipun Ndara rakanu nekula bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Terus. Kok kaya kurang siji ya? Mbok menawa ora mangkat ora sowan mesti ana bab sing wigati wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe. Wong awake dhewe iki mung batur awake dhewe iki mung panakawan ana priyagung sing ora tindak sowan ngersane Sun Prabu Darma Kusuma iki mbok menawa ana bab sing wigati. Mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ing negara Ngamarta. Siap.
87 86 86 ngawur ngurung-ngurung kok wis 87 dengkulmu kelahiranku kelahiranmu kelahiranmu pono kawan wonten dawuh sinuwun ana wigati apa pono kawan mara gage matura marang panjenengan ingsun keparengmu jatuh sapa paduka Gusti kula sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten iya Petruk ora dadi ngopo nuning nggih keparang radi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun iya Petruk ndak keparengake Engson priyaten waspagung micil tudhat tanpa karya kan Gusti kelong reno sak sekarnyo tidak waduh nasibun Petruk gantung bolu kena ngopo kowe teko tumuli nangis ana ing ngarepanku Petruk Petruk gantung bolu ngopo suman ngesane kalendro kok tumuli kowe ndungkluk lohmu netes ana ing jlambrah kowe nangis Petruk nangis oh yang ngene kok madang nangis ya nangis lah nangis sebabnya apa maturo ono abdi suman ngersani ngalin dulu ngedeng sini kok nangis kan baby iya mboten kuat ngerasakan lampan sing sumadang wonten ing karang kadempel Petruk eneng apa ugi aja terus naik kawuningan sini pun sewu lepat nyuwun pangapunten kulon dere atur wuningo Petruk matura. Ora nangis wegem. Ora iso nangis. Aku wis kentekan eluh. Lah ngopo? Kanggo nyauri dep kolektor. Ora anggu, lalu susah. Aku ndak guyu. Ya dados nek kawuningan. Bile dinten semangkene ya bapak niku gerah. Bapakmu lara. Nggih. Kok sira ora nanting nglawan wong atuamu nyuwun priksa. Larane lara apa? Lha iya. Ing ngatese kowe iki anake Semar kok ora tareng karo bapakmu. Bapakmu ki lara apa? Yen pancen dhewe lara ditambake sowanke pendhita Brahmana Resi Winasis. Golek ki tombo, kowe iki anak-anak wis gerang-gerang, bapane lara nangis. Kaya bocah wingi sore kaya bayi. Kowe iki wis tuwa, Petruk. Kowe wis gerang, kowe iki anak-anak. Sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu, ditetah karo bapakmu diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono kowe iki nanggung karo wong tuwa. Ora wong tuane bareng wis tuwek loro, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang. Ning kula nangis niku mergo larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak niku wis ora iso omong.
cangkeme perot. Ora kok. Ora kok, ora. Bapak mun boten saged omong bapak niku ming teturon teng ngamben boten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Monggo nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dagduk-dagduk. Ning pun boten purun omong. Mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Kula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu. Puntal Dewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawanipun kula kalih Petro nyuwun sumbangan. Ngagem resake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya terus. Oh apa? Kowe iki ra melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal, sing terakhir bapak kudu cek son. Cek son menyaki cangkemmu. Niku sinuwun monggo sarang digunggung kali dokter kandungan niku totale kacang sangat mila sawanipun Pak Petro kali bakal wonten negari Ambarta sepisan ngaturaken soprosal apa gong soprosal proposal proposal kali prokol. Niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken bapak gerah menika mboten bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anak niku jebul iso nulis layang bapak mau nulis layang nggih tulisane dhuwur dhewe menika Kertonyono medot janji. Masa bapak njaluk lagu to? Ora. Tegese iki medot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petro karo Bagong dalam kurung, iya. Tak kongkon ning negara Ngamarta, aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta. Sinambi mundi pustaka jamus jimat kelima sada. Lah niku lho wis ora nangis kok bali nangis. Lah wau maca layang kok. Sakniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula niku ora mau badhe nyuwun usada saking sinuwun Prabu nduk sinuwun Prabu Ngamarta sak kadang kadean. Sakadang kadeyan supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahipun sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Monggo wonten ngandhapi ambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petro karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa. Good day. Good day. Good day iki panganan ya. Gudbe ngoten niku. Terus wonten lambange gendera putih tulisane lelayu. Niku bapak ateges. Nek kula ora iso mboyong Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel. Niku bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Kok muni piye kowe, ha? Muni piye? Kok meleset terus ta, Tru? Ha iya, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho awake dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan ki aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-marem iki nek yasa dhewe,
gawe dhewe utawa tuku dhewe marem-mareme. Ora kok ming ame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ya? Ayo mendem. Lah iso. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ah sing jeneng wong urip ning alam donya ora ming ngenteni to, Truk. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis kerekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane semengkis-mengkis. Pendino pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Ming mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga. Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestekke lara iki engko terus sirna marga layu utawa gugur. Awak dhewe iki ora usah perlu sedih. Justru kowe karo aku iki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya dadi kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak iki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak iki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe ndadak nukoke kursi roda. Ayo. Mudhar saiki mongko larang. Didol ndasmu iki, Pak. Nek tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndas ki. Ha kowe kandhani ngayal senengane ora. Mboyo santai. Nek pancen dipestekke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak ki isih iso nganung, apa isih iso bergerak? Kowe golek omangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe. Petruk bagiane semene, garing bagiane semene, bagome terus dicap go jempole Semar. Duh, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ha iya ning ya kowe kok bangeten ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar kok. Kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa, saya tuwa ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku iso saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara, terus to malaikat teko njabut Semar. Wis awak dhewe ra iso nggodheli bakar ngoyak malaikat. Heeh. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sikung aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa mergo nggondheli pustaka Jamus Kelima Sata nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, Mairit. Sinom Prabu Ndarawati mboten legatan iki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sata, mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sata lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung to ngapa to? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapo tro nyapo. Nyapo nyapo kampleng modar ora. Kok iso diastos sing Ndarawati? Ya mergo Ndarawati ke Taman Pegebluk. Terus critane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sata arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati werku Dara sarujuk Janaka sarujuk nekula ya matuk nanging Sedewa ingkang darbi atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sata terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara. Iya terus
Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petra Jaja muntap lere kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon soko wadahanani rombranang om om ngapa itu bro? Menengok salim perkoroi aku tadi kaya ngono kelakuannya ngendel kile gagah ngendel kile rusa ngendel kile sentosa aku mentolo harus dulure dhewe ingin mesine Doro Sedewa itu tadi jangkep yang pendowo sewang yang karang kadempel ini kok bergosok nuruti harus mubal babalik nepsu orang gagas kuih kula wargane orang gagas kuih adine kok wani nuntung harus daraku Sedewa betok kue kino si sirah sampean ngaling-ngalingi yuk loh kue kino suruh sama Doro Werkudara kok mandeng aku nun sewu mestakane ngaling-ngalingi Rodo Medun wah edan nah ngono oh keduren sok dikepras kepras gudungmu atas Petruk ngopo sampean ora rumangsa salah sampean ora rumangsa keliru ya aku keliru ning kono apa luputku nggon endi sampean nundung Doro Sedewa dasarmu apa sampean nundung Doro Sedewa warga Sedewa ora manut karo aku apa kabeh kula wargaku kudu manut karo sampean apa sampean ki rumangsa bener dhewe ya eling mas bener menika werna telu benere dhewe bener bebrayan benere sing gawe jagat benere dhewe niku tumrap sampean bener tumrap wong liya ora bener benere bebrayan niku saiki iya sesuk ora sesuk iya niku wagingsir bener sejati niku benere sing gawe urip mula aja sok benerke awake dhewe ning ngetungen bener ora tumrap wong liya Doro Sedewa niku adimu tur niku beda ibu karo sampean wajibe nek beda ibu karo sampean sampean niku ngayomi karo adimu kualon tresnan ora ngungkuli adimu dhewe kok njur semenang-menang Sedewa minggat ngoten to wau wah ora wae iki kula mesu tenan iki kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki kompliteng Pandhawa niku dumunung tanggung jawab ana Petruk ana Bagong ana Gareng ana Semar nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar Gareng Petruk Bagong mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa monggo niki dibutuhke karo bapak Pandhawa niku mau dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng arah kadempel sampeyan undung Doro Sedewa mula nganti Pandhawa menjang kepapat nek Pandhawa ora komplit ora kelakon sang teng arah kadempel bapak sedo tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan wah kurang ngerti apa-apa lho mau diperiksake mripate rek kurang ngerti apa-apa piye nuwun sewu lho sing dadi jalaran sampean ora ngerti kencang iki puling lelakone bapakmu bapakku lara isane mari Pandhawa rawuh teng arah kadempel lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus lima sada Doro Sedewa ora ana pustaka jamus lima sada ilang digawa Ratu Dorowati tegese bapak pancen disengkake matine karo para Pandhawa niki kula ora trima ya Gong ini gini iki pancen ketoke wis sengaja truk heeh iki pancen wis sengaja lho gawe cintrakane Bapak Semar Doro Sedewa ditundung karo Doro Werkudara Prabu Puntadewa maringke pustaka jamus lima sada karo Prabu Kresna ana iya karepe piye iki iki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tialot. Apa? Tialot. Toilet, toilet. Tialot, tialot ora. Ngarani kleru iki ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Iya, iya. Tak nggo mik. Oh iya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni ya.
mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ing Karang Kajembel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki, Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? Hais, kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kok tamen apa goblok apa ora? Lho, aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikandhi ya Prabu Ndarawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Bedak. Makan pite. Iki kepiye? Eh, sudah kepiye? Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kajembel tak etungi. Pira to? Pirang dhewe wektu pirang dina? Manut, sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing candhe ayu wonten ing antara iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kajembel terus terang terang terus Philip kula pokoke wangsul teng Karang Kajembel matur karo bapak liwat ngendi kok apike hah liwat ngendi terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertanya. Cakepane ngene iki ta, Tru. Lurus kono belok kiri minggu wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andake bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo dong gegeki benere dhewe, Pak. Mangsa miris manahipun ing ngrayih Ngamarta Krana Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiyatan menawi ngantos Kakang Semar wuni ngolampan ing kentu manduk
wonten negari Ngamarta tuwin lampan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Mongko kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalepatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartentu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara? Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lah kok senengane nek nesu adhimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Hm? Monggo Kakang Semar butuhake Pandhawa 5 cacahe rawuhana ing Karang Kadempel. Sinambimu di pustaka Jamus Miang Jimat 5 soto. Yen perkara pustaka Jamus 5 soto kuwi iso dijagake, mergo Yai Kresna wis paring dawuh. Yen to wis padhang lelakon kang temanduk nang Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Monggo wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Leng goleki piye? Sasah goleki. Loh. Nek ora sah digoleki iki mengko ora kelakon sewang ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara gedene, nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, dalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, bloco dibiyuke nang aku. Kaluputane. Kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan. Aku ya salah, Janaka ya kleru, Nekula ya kleru. Yang ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka Jamus Klima Soto. Petruk karo Bagong diuyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku. Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon Sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi. Sedewa karo pustaka Jamus Klima Soto yen wis jangkep, yen wis komplit tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lamak ngatasé Baladewa kok gelut karo batur-batur kowe kuwi? Aku ya ora sudi. Lha njur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka Jamus Klima Soto. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara lan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku ya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten yayi sampun wonten margi ingkang sae tumun sak mangke kelilan ana ingkang raka madhal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Koko Prabu ingkang rayi nedya kundur ngedhaton. Arjuna wonten maring adhawuh. Budhana kang padha sembah ingsun kundur ngedhaton kawula nuwun marmadhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Sawetara kundur ngedhaton jelas saking dampar ketono kene ampit gambaran gading. Kadiraken sangganing perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sampun ngampil upacara ning Prabun. Kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane. Thank you.
Bandan moncar sabda supaya utama milikku sembah nuwun tanpa pepindhan jana ya.